hamba Allah mboten neten tulisane. Wah, Nggih. nggih. Nggih, Mas. Urip ana kota gedhe karo para warga. Bahasa Madura. Dalam? Rencange ayahku lah. Wah, lagi CS berarti kedhe jenengan nggih luwih akeh lek nyawer kula. Bocah iki lek penak dek tembung jane elok tenan. Nggih, badhe ngersakaken tembang napa Bapak Haji? Sahara Koplo. Sahara. Oh. Kuwi lagu lawas, Nduk, Sahara. Sabara, Nyuk. Sabara. Waduh. Nuwun sewu Pak Haji, mohon izin. Upami digantos lagu yang untuk sekarang pripun? Nggih. Lagu lawas-lawas, Nduk. Napa? Nduk, ganti apa, Nduk? Napa? Oh, Gerajakan Banyuwangi. Wau sampun nih. Pripun, Mbah? Mbah Haji? Gerajakan Banyuwangi? Oh, ya ora apa-apa. Mboten napa-napa pun, Mas. Ah, nyambut gawe meneh le, Cak Bagus. Nggih. Walah, Mas. Mundut kok. Ayo, aja kleru sunduke lho ya. Wis sunduke malah mbok emplok cilok kok kok. Heeh, ngono dirapi. Semangat ya, Nduk. Semangat sekali, Mas. Piantune rukun. Dari AR. Betul, dan Jolodong. Dan sampai tekan kono ki. Betul. Ana sing Suarane piantun kene ki ana. dalam Jimpitan, Nduk. Piantun Nggih. kene jimpitan hanya Rp500. 5. Itu tiap hari dikumpulkan. Iso Wah. anggap wayang. Alhamdulillah. Jan Tepuk Guyub tangan Rukun buat warga luar Dusun biasa. Bumirjo. Tepuk tangan Bumi Nan nih, Mirjo luar leres biasa. waduh. Ya. Nah. Tegesnya Mangga. rukun nggih, Mas, Rukun nggih. tenan. Rukun jan solid sekali. Rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Nggih. Dadi rukune ditengenke dhisik aja nganti cerah. Tetep Laras. setiap tahun diagendakan pagelaran wayang kulit. Nggih, laras sekali. Ya le, mangga le, seblakne le. Ya. Go! Mangga Pak Haji. Ya. Gerajakan Banyuwangi, Rainangi, sehat
Kerajakan Banyuwangi arai ngawangi sing lanang wadon handakane Bapak. Bapak. Nduk Lintang Kairo. Nggih. Tuwin Mak Limbuk. Nggih. Jebule iki seni iki indah nggih. Indah Oh, nggih, sekali. indah sanget. Om Ah, Sani. iki sajake keperanan penggalih Pak Haji. Haji iki ana tegese, Nduk. Napa Om? Nggih. Haji harus aktif jalankan ibadah. Wah, Wah, luar biasa. ibadah. Maknanya jeru banget ya Om. Ibadah bisa lumantar agama, uga Agama. bisa lumantar budaya. Budaya. Wah, luar biasa. Soalnya dulu agama Islam kan juga dilestarikan Ya, dari utawa di nalika para wali to maksudnya. Nggih. Iki siar agama Islam juga lumantar gamelan. Nggih. Ya wayang barang iki, Wayang ngaten juga to, Mak, nggih, Om. Leres. Nan kok ya. Nggih. Mas Joni, Dalam, Mak. iki wonten pamundutan Siap. saking para kadan panitia. Injih, injih, injih. Nggih. Gulu pedot. Wah, iki gulu Wah. pedot. Waduh. Ya. Nggih. Nah, coba gulu pedot. Matur nuwun nggih menika bansos sampun dugi tetes. Lah iya. Ayo iki ya klebu bantuan kok ya. Gulu pedot Mas Gatot. Kepiye lagu lawas? Musik. Kalian matur nuwun ing tasewungan nggih Mak nggih. Nggih. Dados pagelaran wayang menika ya kena kanggo tuntunan, tontonan ingkang respakan penggalih. Nggih, leres sekali Nggih. Om. Dadi ya iki kelebu putra daerah, Nduk. Putra daerah Kang Mas Kediri. kula padha karo sampean. Nggih, wong riyen nalitane nggih latihan kalih kula. Jebul kaya ngono ya. Nggih. Muga-muga sok bisa kedepannya menjadi dalang dan juga sinden yang Amin. hebat. Amin. Amin. Nggih. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang, boleh Nggih, Mbok Iluden bacangi? dalu Dek Lintang. Nggih. Gimana kabarnya Mas Dalang? Alhamdulillah. Sae. Sae. Nggih. Sik. Mak Lah Limbuk. ya aja Nggih. basa wong biasane mbiyen kae ya gawe bahasa Indonesia ngono lek pas Waduh. cetan mbiyen kae piye? Ala aku Nggih. nek pas WA-an karo Lintang kae. Iya, Waduh. kae lho Mas Cendra ngelingi lho ngono kuwi no Tenang Mas. tahu to, Nduk? Kapan jeling sampean? Ije Mas. WA-ne sik simpen. Hah? Ah, jek disimpen Lek ya. kon kuwi ije lek ngene dhewe wis dihapus kae Mas. Dalang biasane ngono kuwi dalang ki. Oh,
Gene ngono Dalang ya ki Mas ya. sesuk Ya. petuk sinden sing muda WA, njaluk nomere. Sesuk Oh. petuk cah wedokne ganti ya ngono kuwi dalang. Lah. Ngono kuwi nurun bapake iki. lho, Oh, bapake. berarti bapak iki ya mana ya? Bapak iki bojone ting telecek. Saestu to, Rawung, Ibu? kailok. Mboten, Mas. Mboten. Nggih. Nggih. Gimana Sik, Mas niki Dalang? wonten Pripun, Mak? peringatan Mas Jeli. Oke. Nggih. Napa? Yang punya sepeda motor Supra hitam dan Vega di penitipan minta tolong segera diambil. Lah, Ah, kuwi pede saya Mas. sapa? Pede Mas Dia sapa? Joni wi ya. Kenyek motorku Sogun kok. Waduh. Oh, tak kira no nggawa. Sogun kok kebo. Lah, Monggo disiarke malih. Nggih niki mugi wonten pamundutan. Nggih. Wotek triman. wah Motormu gede dipun, teriman to niku wau. Oke, oh, tenan kuwi. Coba-coba kene. Oh, dasin hilang. Nggih, nuwun sewu Mak Limbuk nyelani sawetawis. Nggih. Menika ditemukan SIM Si A. A. Atas namane Atas Dewoton sing nama? mripatmu sik cetha. Atas nama Luki Arya Wicaksono. Hah? Astagfirullah. Waduh lah iso tekan kono iki. Cah, kowe pengen damput tenan kowe. Kene iki tegang tak biacok ndasmu lho. Tiwas Waduh. ini tenanan lah ya Mas ya. Iki mikire tenan. Nah, Motor Supri, anu Supra mau lho. Supra Mas. Cetane tak sapa ngono kok malah gawe goro-goro. Aku ngerti wis ser mbek Lintang. Ayo. Nah. Padune ben didelok ngono to. Waduh. Wah. Nggih, rasane iki. Ora nutut Modus. kowe. Ora nutut iki ben karo dalange kowe ora samel. Meno Yang lho. baca. Ya, Ya. Jan. Wacane nduk. Nggih, dari Haji apa iki Mas? Lah iya. Aku dhewe Mangke Wow. Jan Huda Mirjo Kidul. Nah. Mohon lagu dua tombok ati. Tombok Oke, Berarti- iku wonten tambahan setunggal iku. Waduh, mak ratap aku. Loh, lagu gulu pedot itu penak-penak satene metu. Jadi Kalih maringi nawala niku kalih ngane. Terus Eh. engko sing gulune sing dipedhot gulune Mas Jani. aku Waduh. lah aku lek raup piye to, Nduk? Terus gak iso raup no kok iso. Kowe iki Ya. kok ngono. Tutorial makan Mas. Waduh. Tutorial oke, Mas. makan nuwun sewu. Kuwi tutuke mengo. Kene. Wah, non sewu. Aja gatekke. Hah? Aja gatekke Pak Demu seneng godho kok. Tembange menapa menika rumiyin? Nggih. Niki Apa, Nduk, diparingi Lintang? ingkang klasik mau. Nggih. Makake dayo apa, Nduk, tembangmu? Spesial kagem ingkang pungon dalu menika. Nggih. Ninggal katresnan nggih Mas Dan. Wah, Woi nggih, monggo. Tinggal katresnan kanggo talingan sepuh, Nduk. Nggih. Didum. yo, kuwi piringe disalahke dhisik. Oh alah. Kowe iki Wayahe nyambut, Mbah. anu Mak, niki yoga sita mbok dipateni ngoten. Waduh. Aturane. Kok sia-sia ten jenengan oh. Ayo tuwek angel. Ya cok. Nggih. Monggo tinggal katresan. Yo, tinggal Kados katresnan. to. Gamelane muni musike melu. Melu nandi? Yo, hah? Melu nandi? Melu triman ya lho. Waduh. Melu nabuhi, Nduk. Mas Joni. Dalam. Ya kan ijol to. Ah, tenan kuwi. Waduh. Ijol tenan, Mas. Ngaten nggih. Ketok saka mburi tok ora betah pisan. Ya wis, ora apa-apa. Nggih. Monggo Cak diaturke. Yo. Wonten gedhuk Lintang Kairo. Ada Mas Jani. Karo mesem ya Cahyo. Nggih, Kang Mas. Nangis sajroning atiku nalika sairama ninggalku apa sairama
Sesideman. Wah, masuk iki. Ya, Nggih. dipinangani. Ingkang pinangane sinten Mak Limbo? Ingkang prayogi, monggo. Niki bintang tamu adik Lintang Kairo. Ayo, Nduk. Ngati-ngati, Nduk. Monggo alon-alon wae miki dicandak menika diaturke. Ngati-ngati, Nduk, nek ngaturi tembang iki nyuwun berkah nggih, Mak Limbo. Oh nggih. Karo sing ngripta tembang iki, sapa sing ngripta? Sesideman. Sinten nggih Mas? Mbak Nggak Sukron. adalah. Abah Sukron. Ya, Abah Abah Sukron Suwanda. Nggih, leres. Mohon izin Abah menika tembangipun Mohon dipunaturaken. izin Abah Sukron. Iki mreksani. Abah ning dalem. Oh, tak WA mang. Wah, wis anan berarti jenengan mau. Iki ning dalem iki. Wah, nggih. Berarti memantau dari Ya, Blitar. diberkahi karo panjenengane. Amin amin. Sesideman. Sesideman, ya. Sabar yo, Nger. Nggih. Gawe klasik dhisik sing mirasa ngaten nggih, Pak nggih. Oh nggih. Men kecekel gamelane ben ketok nyambut gawe lho gamelan. Oh nggih, leres. Jelas piye to? Ya. Duh. Wah, tabuh nganti pedhot. Asli pecah-pecah, Duk. Ya. Gara-gara gulu pedot ke mau Lah to ya. iya. Weh, kan. Saka semangate. Monggo, Yuk, Sesideman. katurke. Ingkang nyuwun gending Sesideman monggo kula aturi midhangetaken. Hamba Allah mboten neten tulisane. Wah, Nggih. nggih. Nggih, Mas. Urip ana kota gedhe. Tapi tak rupane. Basa isine. Karo para warga mereka ngersake tembange ayang-ayang to lagon ayang-ayang. Kene Nduk, Lintang Kairo, monggo. Nggih, sugeng dalu Om Jani. Sugeng dalu. Gimana kabarnya panjenengan Om? Ya wis
ketok sing sampan priksani ya tetep sehat. Alhamdulillah. Saya gede, saya diwasa, Nggih. saya tambah ngilmune, saya laris. Amin, amin pangestunipun panjenengan rumiyin pas awal kepanggih jenengan nika jan tasih alit lho, malah diweden-deni. Nggih. Menika bloko Pak Bu ngitang sithik kula nggih momong nalika semanten sik cilik. Nggih. Niki arep nyanyi apa kae tembangmu? Sawangan. Nangis mau wajahe medeni ngono lho. Pancen kaya buta to. Ya. Ya ora apa-apa. Ning saiki wis besus hebat nggih. Ini semoga desanya semakin maju. Amin, amin, amin. Pun amin Ibu. Limpah loh jinawi. Amin. Sing duwe utang gendang lunas utange. Amin. Sing dereng gadah jodoh gendang ketemu jodone nggih ta Om. Bener. Wah, apik, Nduk. Semoga sehat selalu panjang Amin. umur sedaya. Ngaten. Ora liwat coba matur nuwun karo panjenengane Ibu Kasun. Nggih. Sumrambahipun Mugi para ngaturaken warga. sugeng dalu Ibu Kason lan Bapak sedaya perangkat desa sedanten rawuh nggih. Rawuh kabeh, Nduk, tenan kok. Bapak Malah Pak Kepala Kades rawuh. Desa, Pak sugeng Kades dalu Kerajaan. Bapak Kades. Bapak sinten malih? Ah kuwi aku ora cetha, mergo ora tau ditanggap, Nduk. Wah, berarti ngenten ditangkap sih ya. Iya, pangapunten Pak Gojek. Ayo sawetara karo tak matur, panjenengan iki asmane sapa njur? Sliramu ngaturke lelagon jumbuh karo panyuwune. Nggih. Niki wau kula sampun disawer loh Mas. Tenan? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah dari Mas Krisna yang punya rumah. Oh, yang punya Nggih. rumah. Nggih. Lagunya ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Nggih, ngaten. Ora apa-apa. Saya gede malah saya jan. Iki lho yoga-yoga ki sing durung kagungan Pripun? jodoh iki kena kanggo contoh. Merangkak dari sejak kecil penyanyi dangdut ya, Nduk. Ah, nggih. Dulu Penyanyi dangdut. pas TK, Nah, Mas. disumbangke bapake neng wayangan, Nggih. ketemu aku malah tak tekoni isi nangis. Nangis Ning loh. saiki saya beses saya diwasa bisa dadi termasuk seniwati pinunjul ana ing tlatah kota Kediri dan Amin. Kediri Kabupaten. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Om Jani. Sing penting tetep belajar ya, Nduk. Nggih. Dadi seniwati aja sombong. Mboten. Nah, Nggih, tetep siap. dadi tetep kudu ngerteni sadar diri. Nggih. Sing sombong kae ya ben ning sampean aja. Ya. Nggih, matur Tenan. sembah nuwun Om Jani. Aja kae kalau mbok demu meri kae. Wah, lah dalah piye iki ngene iki? Kae wayangan ayu rong dina sombong koyo kancane nanti mer. Ora eruh aku rasa teko. Wayangan rong bengi tok kuwi lho. Wah, jan kemleting ya. Oh, kemete aja ditiru nduk ngono kok. Monggo ngaturke tembang-tembang cahayu. Nggih, monggo ayang-ayang. Nuwun sewu lho Bapak nggih. Monggo sawetawis kagem para kadang Mustika Laras Asmara. Nggih. Tembange diaturke, dipun aturaken. Ayo jaran ayo jaran. Ayo dong. Ayo dong.
Gajahe barang metu engko. Jaranan barang iki engko. Kok apa? Heeh. Kono munyuk-munyuke ya udah metu engko. Tenan ora, Truk? Tenan kok. Ade iki isih nderekke apa jenenge Pendhita Nom lho, Gong. Heeh apa? Iya no iki mau bareng karo bapak jare ana Pendhita Nom. Berarti nganu iki bendera anyar iki. Ya wis kaya ngono, ya iso disebut kaya ngono kuwi lah. Sapa Truk jenenge, Truk? Begawan Madukisma. Madukisma lak pabrik. Dagel ta kowe? Madu Gondo, awetan kono wingan. Sapa jenenge? Alah, Madu Bronto, Begawan Madu Bronto. Wah apa? Anyar kuwi. Anyar. Ya saiki gak isih bawa aku selak kepo aku urung nilai aku mau. Ayo sayo Gong tak. Arep nganggo apa iki lho sebo? Ah manut kowe aku. Arep nganggo jeneng. Nganggo kae. Oh iya. Jeneng ya ning nalika nganti langit.
alon tata lenggahira risang marata tameng tasih misuda andana raras ilahing bunga sing tanpa upama dene nggonku mangas Ramana pertapan ring Emputé iki malah wis nampa siswa mara kepara wis tak rengkuh kadang taruna Yai Sumitra inggih sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kersa nampi pasuwitan lan anggen kula badhe napak padha Guru Perwito dateng paduka Hyang Adi Premban. Inggih. Kula nggih matur nuwun. Dene semasa anak-anak kula wonten mriki nggih pun direngkuh dados kaluwarga. Iya Kyai Semar. Malah aku ingkang matur nuwun krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha, jimat bisa ngucap. Pun. Kula nggih mung derajate ngaceplik kok Premban. Ndara Sumitra mboten nyana nggih malah wonten mriki sami wilujeng to Gus pangestune Kyai Semar slamet suwan kono pertapan Kyai Sumitra sumangga pengawak Bajra Bayana wigati apa dene kraya-raya praptana ing pertapan Ngringin Putih bebasan teken jangkut syukur Jogja sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringga kang yekti caketing bebaya Yai Sumitra Dosa Ngadi Premban kekilapan punapa dateng greget os ing manah kula sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak padha Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur ento kersa nglubering ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu menika Premban keparenga paduka paring sabda tama ilahing astuna masidam Yai Sumitra yen bab murcane kadang muredaya Raden Abimanyu aku durung bisa paring katrangan krana iku isih kasasaban ron salomba lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu merga lamun sira mamre aji jaya kawijayan kuleting kulit atos sing balung para pandhitaning praja tak kira ya wis ora kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda karo aku Begawan Madu Branta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung mantun gagah lan bebedak satuwana Yai Sumitra Premban bebasan kedung jero kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki nggih namung sesamining sujana Premban sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiap manangkung sumungkam guling sang kakung rarapo baboe maneman peraten dek branto kulup dadah runtik Yai Sumitra
Nyoto pratitis nanging kaya durung titi wancinipun Kakang medharake ngelmu marang sira Yai. Prayogane Yai Sumitra saiki sawetara mapana dhisik ana pungkuran. Kyai Semar lan anak-anakmu uga mangkono. Sawetara padha mapana ing pungkuran merga iki sajake bakal ana lakon ingkang wigati. Nggih, matur sembah nuwun Premban. Lan sendika ngestoaken dawuh Premban. Nggih. Nggih. Ngestoaken dawuh Premban. Ayo tole. Iki Premban Begawan Madubronto bakal ana wigati. Ayo. Sawetara awake dhewe padha mapan ana mburi dhisik.